Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Puji syukur kita akan mengenaskan Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi rahmat sarta hidayahipun dhateng sedaya sakawit punika kanthi kawontenan sehat walafiat. Para kanjeng kanca-kanca abdi dalem katung miwah putri ingkang minulya, kados wau sampun dipun ngendikaken bilih ing mriki kita sesarengan marang lan sowan wonten ing kabeh dalem bangsa kemandungan menika saperlu mengerti ulang tahun utawi tanggal pasok Kedhiwa Mataram ingkang kaping 8. Dilalahipun menika sesarengan dinten wiyosan dalem sesarengan sampeyan dalem simbol kang Sultan Hamengkubuwono ingkang sampun kaping 12 wonten ing dinten Selasa Wage menika. Para warga ingkang minulya, namun setunggal kang saged diwaturaken bilih kanthi pengtan punika kula minangka pimpinan mriki kathah pangajap pangunan dhateng para kanca sedaya lan ugi pangunan dhateng ingkang maha kanthi pengtan menika mugi-mugi anggenipun kita nglampahi jemparingan wonten ing papan menika sageta lestantun sarta sageta prestasinipun langkung sae katimbangipun saderengipun. Tentu kemawon menika pangunan ingkang boten pegat kalian kegiatan para kanca-kanca sedaya wonten ing papan. Lan ugi mujudaken syukur awit menika dawah dinten wiyosan dalem, mugi-mugi panjang yuswa dalem, Amin. luhur asma dalem, Amin. lan lestantun negari dalem ngayu kato atingra. Amin. Kados menika ingkang saged kula aturaken tentu kemawon wonten kepiranganipun kula nyuwun pangapunten. Cekap semanten, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.